sajak kowe arep mangkon kowe ora kena tak endake kamurkanmu. Tiban sikile ndara werku ndara mbah dadimu. Mereka kiri-kiri tidak materi kau tunampat pendapi pandungan karang kadembel nah aku semantan dadu datan mobat datan musik sang lurah Semar Badrono legeng nganti kowe pratimo golek kencono nampi matur pangandikanipun nata ing amarta Sang Prabu Puntadewa nalika semanten dadosaken kanyut minangka warju kanyut jare wong inang warju jare wong akeca inangot Iduwa durung abang Iduwa durung manjing dasaring mertala kasar geger njaba nyak narsa tangkeping kuwi kewasiban bono amuk utawa dadi darurane ora ana macan padha gajah ingkang medhot saka wantilan kejawi rawuhipun nalindra saking tlatah sabrang kang pantun minggah madaning pendhapi padungan karang kadempel Galeah kaya bareng nganti nanggap karya cingak sang janing para kawule kancana daya piyak-piyak jaluk dalah.
mendhek alun tata trap silanira ngecamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pronto yen ngandika magawe pronto ora tak dudul ngancing sekere. Motor tuwa iki motor dengkulmu meloncot. Vespa. Bagong. Pripun, Pak? Aku urung rampung leh ku nampa dawuh pengendikane Sinuwun Puntadewa. Lah kok iki ana ratu. Nek tak sawang saka busanane iki ratu saka tlatah Sabrang. Iki ketoke ratu sugih. Ha iki lho sandangane nganti ting srembong kaya ngono. Iki kancamu apa? Kancaku sapa? Sing sok ning omahmu kae. Purwaya. Heeh. Udu. Purwaya ora kaya ngono kuwi, Pak. Kaya srembong-srembongan ning mergo suwek-suwek lambene. Oh ngono. Iya. Udu nek kancaku aku ora ndek kanca resik apik kaya ngono kuwi. Wah, jan. Edan kalunge rangkep 5 e. Iya. Rantai kabeh nganti kok kirik. Wus. Iki dayoh agung kok kowe iki senengane kaya ngono. Didangu, Pak, didangu. Mbah nek iki kenalane Gareng. Gareng iki gawane ya gawane kancane iki wong sugih-sugih ngene iki. Nala Gareng iki kancamu padha le. Senes, Pak. Kula niku mboten seprana-seprene mboten tau duwe kanca sugih. Ya kanca kula niku siji loro enten sing sugih ning ora kaya ngeten iki sugihe. Buyuk. Walah. Ming blangkon iki tretes prada emas kabeh niki. Oh, Pardi kaya kuwi. Pardi ranyang kok, Gong. Heeh. Edian ratu kaya lipene nganti ijo. Kancamu Patro? Udu, aku ora ndek kaya kanca kaya ngono. Kancaku kuwi gembel-gembel kae. Didangu, Pak, didangu. Didangu, Pak. Ha iya wis do menenga. Nuwun sewu sinuwun ingkang rawuh wonten ing padukuhan Karangkadempel. Nuwun sewu sinuwun. Menawi dipun keparengaken kula andangu rawuh paduka, paduka menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Sinuwun, kula aturi paring dawuh ingkang cetha kelawan ingkang abdipun Semar Badranaya. Sinuwun nalindra tlatah Sabrang. Ladala jagat dewa utawa jagat pangestungkara. Ladala Gusti. Sadurunge aku matur ingkang oke-oke aku tak takon karo kowe. Sadurunge kowe ndangu kelawan aku tak takon karo kowe. Apa pancen bener kowe iki sing aran Semar Badranaya? Mboten wonten kalih nggih kula menika ingkang abdipun Semar Badranaya ing Karangkadempel. Wah, ladala. Ya. Wah, jebul ora kaya kabar sing tak tampa. Aku krungu jeneng Semar Badranaya kuwi wis mrinding kabeh awakku.
Aku ngrasa nek kuwi sing jeneng Semar Badranaya kuwi Ratu Agung. Tak kira sing jeneng Semar Badranaya kuwi Priagung, piyai sing perbawane gedhe. Wah, Mbah Santekan tak salah kok mengkere kaya ngene. Wah, kuwi oratan prabeda, wujudan prabeda kaya dene gelandangan sing ora duwe omah kuwi Semar. Nggih. Nggih elek-elek niku. Niku gubuk kula niku. Kuwi omahmu? Ha nggih. Omah kaya gubuk asmara kaya ngono. Omah wae gupon kuwi. Men, saduke wae ratune. Sabar. Sabar tak dangune sik wigatine apa aja njur kaya ngono. Sinuwun Gusti kula mbok dipun kewarangaken kula midhanget. Paduka menika ratu saking pundi sinten jejulukipun? Ya, nek pancen kowe nanjake, kowe takon kelawan aku, Semar. Aku iki Nalindra ing Bata Sarembak. Ya jejulukku iki Prabu Kenceng Waja. Prabu Kenceng Waja. Ya. Kenceng manis apa kenceng waja? Hus. Kenceng Waja ora. Kaya penyakit jenenge. Ya Prabu Panggulan Jagat. Yo Prabu Panggulan Jagat. Yo Semar yo. Rawuh wonten mriki wigatosipun apa? Engko sik, aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe ning atase kowe iki drajating gedibal 17. Kowe iki mung wong loro sak udon telu sak urupan, kowe iki mung Panakawan, kowe iki mung Pamung, kowe iki mung Batur. Lah kok bareng aku mlebu ning pendapamu sing mung ukuran 4 meter. Ping 4 meter iki. Lah kok dadi iki piyai-piyai padha lenggahne kene iki sapa Semar? Sing enten wingking sampeyan niku Nalindra Ngamarta pun sinuwun Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa? Nggih, nggih. Wah, edan. Wah, kudune iki kowe sing ning Ngamarta. Ora kok Ratu Ngamarta ning kene. Wah, edan. Kowe iki janjane pengasihanmu sepira to gedene Semar? Nuwun sewu. Niku momongan kula kecilik kok. Prabu Puntadewa sing ning mburi kuwi iki. Nggih. Mburine Prabu Puntadewa iki sapa? Niku Natandrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Edian. Wah, edan. Lha kok dadi Semar ki mung wong kere kok. Ketekan Natandrawati Prabu Sri Bathara Kresna sing kondang titi sing Sang Hyang Bathara Suman, ya Bathara Wisnu. Wah, edian. Elok takoni elok kowe. Edan. Sing mburi dhewe kae sapa? Ming meneng ae. Mripate menteleng mandeng tanpa kedhep. Anika Nata Mandura pun sinuwun Prabu Baladewa. Prabu Baladewa? Nggih. Wah, edan ratu sing kondang galake, ratu sing ora tau mampu penantang. Lungguh ning kene. Nggih, niku pun biasa. Niku pun rutinan pendak-pendak serapan dinten niku sami rawuh wonten mriki. Edan. Njur sing gedhe dhuwur ning mburimu kuwi sapa? Niki sapa ya? Ayo kae. Kowe iki ngopo? Mbuh cah wedok muni. Ha iya. Cah wedok suarane kaya calenang. Sapa ya Mir ya? Ambuh. Apri. Oh iya wis. Sing ning mburimu kuwi sapa? Niki ndara kula Panenggak Pandhawa menika pun Ndara Werkudara ing Jodipati. Raden Werkudara? Nggih. Raden Bratasena ya Raden Wijasena. Nggih. Wah, edian. Wah, lagi iki aku ngerti asline kok kaya ngene. Wah, gagah pideksa Gedhe Wong Simbar Jaja. Edian. Wah, Semar. Wonten dawuh. Kowe arep ngerti. Kawulaku iki kabeh iki padha gandrung kapiyandhem karo sing jenenge Raden Werkudara. Kabeh kawulaku ning omahe iki majangi fotone Raden Werkudara. Nuwun sewu. Sampeyan niku Nalindra ngerti kawulane sampeyan majangi fotone wong liya kok sampeyan mboten duwe rasa sengit, mboten duwe rasa gelo niku. Aku gelo mergo apa? Aku sengit mergo apa? Dasarku apa aku gelo? Dasarku apa aku sengit ngerti kawulaku padha gandrung karo wong liya dasare apa? Ora ana dasare apa-apa. Sing baku aku wis dadi Nalindra, sing baku kawulaku wis milih aku, sing baku kawulaku wis nyuwarake aku wis madeg Nalindra. Arep kawulaku do melet mudhar yo sakarepe. Ngaten. Yo,
Mula aku ora ngurusi karo kawulaku. Sing baku aku entuk derajat pangkat. Sing baku aku wis kelakon dadi nalindra ning negaraku ya negara ing Bata Sarembak. Kawula aku arep majang gambare Cristiano Ronaldo nggo sakarepe. Reng, iki termasuk anu iki. Termasuk apa? Pemain bal apa? Udu. Cristiano Ronaldo. Lah kuwi pemain bal. Heeh. Ha ning ratu iki kok ora ndirasa cemburu, ora ndirasa sengit sujana karo kawulane ngono. Wis bendro ratu-ratu sing dadi ratu ya dekne. Mula aku ora gagas karo uripe para kawulaku Semar. Sing baku aku ndek derajat pangkat, sing baku aku ngregem negaraku ing Bata Sarembak. Arep kawulaku duranti panganan mbok sakbene. Sing baku aku wis entuk swara, aku wis kelakon lungguh ana ing dampar kencana negara ing Bata Sarembak. Ah, nggih. Nah, nuwun sewu sinuwun panggolan jagat sinuwun Prabu Kenceng. Sinuwun Prabu Kenceng Waja. Nuwun sewu wigatosipun rawuh wonten ing Karang Kadempel menika napa? Sing sepisan aku tetinju marang karajane Semar Badranaya lan kabeh sing padha lenggah, padha rawuh ana ing padukan Karang Kadempel iki. Sing ping pindhone Semar. Sing ping pindhone aku ki sedih. Aku ki susah hatiku. Aku ki bingung pikirku kudu kepiye. Merga wis ana telung candra rikalungguhan sak mengko iki. Negaraku yang Bata Sarembak kuwi kaya dene Ketaman Pagebluk, Ketaman Melaing Jawata. Akeh kalau sing esuk loro sore ketiwasan, sore loro esuk kapralaya kuwi akeh banget kedadiane. Lan ora mung siji loro sing padha nandang sesakit, akeh meh kabeh kawulaku padha ngrasake kang dadi waing Jawata ya Ketaman Pagebluk kuwi mangkono mau. Aku wis ora kurang-kurang leku ngrawuhke Brahmana winasih 1000 sugata miyang para nimuna kinarya nambak rengkaning projeng Bata Sarembak ning marandene gagar wigar datan antuk karya kawulaku isih do melet-melet mesake kanane para kawulaku. Ning bareng aku munggah ning sanggar pelanggatan Semesari Nalitis Semana Raja mlebu wonten Bata Batako. Bata Sarembak aku entuk sasmita saka para Jawata. Aku entuk wangsit saka dewa. Kalamunta negaraku ing Bata Sarembak iso waluya. Nirmala teman jati-jati temah mulya waton ora ketang sak telung kedheping paningal tinunggon pamong agung ing tanah Jawa. Sing jeneng Semar Badranaya ya Kyai Nayantaka. Mula sowanku iki wale-wale apa aku ngebon-bon encang Jejawah sonten sowanku mung arep ngemis karo kowe Semar. Kowe gelem tak boyong ning negaraku Bata Sarembak. Ora ketang telung kedheping peninggal. Kowe mapan ning negaraku Bata Sarembak. Kowe tak boyong, kowe njaluk apa wae kowe tak turuti. Brana picis Mas Mutiara. Kowe njaluk derajat pangkat apa, kowe tak turuti. Kowe melu para Pandhawa, kowe mung giris. Kowe melu Pandhawa, kowe mung dadi kere, kowe mung dadi batur, kowe melu aku sak ora-orane pangkatmu tumenggung. Ayo. Nek kowe gelem tak boyong, waton kowe gelem tak boyong ning negaraku Bata Sarembak. Dadi bebeteng tetuak negaraku iki Taman Pagebluk. Gelem kowe Semar. Kae ning sak njabaning pendopo kae wis tak cawisake kae grobakan Mas Picis Raja Brana kabeh. 24 karat, 20 karat. Kabeh wis tak cawiske mung kari ngenteni kowe gelem apa ora. Ayo, tak aturi paring dawuh. Gelem wae mer investasi engko sik. Dipikir sik. Wong nek menehi penawaran kaya ngene iki dipikir sik dole. Ning auto sugih kuwi, Pak. Awake dhewe melu sinuwun Puntadewa ming deder kere wae. Ora ana undake. Aku ki kamangka anu lho, Pak. DP Sigra. Kowe kuwi. Heeh. Weh lah, Hyundai-mu tak dol. Payu pira dole? 15. Ya sak payune wae, Pak. Gelem kok engko sik iki tak pikire sik iki tak rembuke sik. Sinuwun Kenceng Waja nggih. Mboten sah perlu sampean mboyong kula, sampean dadak nyawisake Mas Picis Raja Brana. Bondo donya ingkang tumpuk matumpa-tumpa nggih mboyong Semar nggih ngiming-imingi Semar iku nuwun sewu. Kula niku tiyange mboten blereng kalih kadonyan.
Kula niku mboten blereng kalian bondo donya. Sampean rembukan pisan kalih kula Kyai Semar, kowe tak jaluk kowe sewano ning negaraku, kowe tak boyong, kowe dadi Srana luaring negaraku saka Ketaman Pagebluk pun rembug sepisan niku kemawon kula sagah nglampahi. Yen pancen kowe sago ayo, wektu dina iki uga kowe tak boyong. Gage kowe dandana saurane miyayi ora ming sarungan mentelet kaya ngono. Saru dinulu yen to dipresani kawula akeh. Ha nggih, Semar niku nggih ming kaya ngeten iki style nek enten ngomah. Pun angger kula udut ngeten iki ming sarungan ngeten iki udut kula danhil. Pipa warisane anak kula Bagong niki. Pipa cilik pamer-pamerke. Sing penting gleleng. Pun to. Ning nuwun sewu, janjane kula nggih sagah mawon kula purun mawon anggen kula diboyong sowan kula wonten ing negari ing Botasari Mbak. Ning nuwun sewu nek panjenengan boyong kula dinten sakmenika ugi kula mboten sagah sinuwun. Semar. Wonten dawuh. Aku njaluk karo kowe kanthi srana alus lho. Aku arep mboyong karo kowe iki kanthi srana alus, aku mboyong apik-apik nembung apik-apik karo kowe. Ning jebul wangsulanmu, kowe ora sago yen to sowan ning negaraku wektu dina iki. Sababe opo? Mengke riyen. Niki lho. Priyayi-priyayi-priyayi-priyano sing rawuh wonten niki niku. Ajeng nyengkuyung leh kula ndek gegayuhan. Inggih menika kula badhe mbangun desa. Banjur lemu wektumu kowe arep mbangun desa kuwi tekan sok kapan? Nggih, manut wektale Gusti sing nentokke niku. Nek rampung sedina leh kula mbangun desa nggih dina niki uga tak sowan teng negara Botasari Mbak. Nek rampung sesasi melih kula tak sowan teng negara Botasari Mbak. Nek rampunge setahun melih kula tak sowan teng negara Botasari Mbak. Ning nuwun sewu nek rampunge mboten saged dipun kintenaken ora iso dikira-kira rampunge kapan lan mbok menawa malah ora rampung leh kula mbangun desa. Nyuwun pangapunten paripaksa kula mboten saged sowan teng negara Botasari Mbak minangkani panyuwunanipun Ratu Gusti kula Prabu Kenceng Waja sinuwun. Jojo muntabir kenentap duka yayasinipi. Netra kocak ngondaran diri yen sinabet mring sagedheng murub tahanan ira. Anus main jajalan seketani bodi blis lanat. Semar! Semar! Wonten dawuh ngaya wara ucapmu kowe. Ingkang sekawit kowe sago kowe tak boyong ning negaraku Botasari Mbak kowe bakal lembak. Rengganing praja negara ing Botasari Mbak Taman Pagebluk. Lah kok jebul tinemune aku nembung alus karo kowe ora iso di srana alus. Nek ngono apa pancen aku kudu ngruda paripeksa karo kowe? Kowe semaya nek rampung sedina lehmu mbangun desa, kowe bakal sowan sedina. Ya dina iki uga ning negaraku Botasari Mbak. Rampung seminggu kowe sowan seminggu. Rampung sesasi kowe sowan sesasi. Nek rampung setahun kowe sowan setahun, nek ora rampung kowe ora sowan ning negaraku. Semar. Semar kurang apa olehku nembung alus-alus, nembung apik-apik karo kowe. Yen pancen kowe tak jak rembugan srana alus ora iso, aku kudu ngruda paripeksa karo kowe Semar. Kula niku semaya matur niku mboten tanpa sabab. Merga pancen iki pancen wigati kula sak kulawarga sak kawula Karang Kadempel. Semar, apa kowe rabot karo aku? Apa kowe ora mesake kawulaku do melet-melet anane merga Taman Pagebluk, Taman Waling Jawata? Apa kowe ora mesake karo kawulane Prabu Panggolan Jagat? Ning atase kowe arep mbangun desa, mung sak desa, kowe iki ming batur. Lah kok teko dadi kowe ngebotke lemu mbangun desa tinimbang lehe kowe mbelani negarane Prabu Panggolan Jagat ya Prabu Kenceng Waja Botasari Mbak. Ayo, nek pancen nyata kowe ora gelem tak boyong kanthi srana alus, ora iso kowe tak ruda paripeksa. Kowe tak ruda paripeksa Karang Kadempel bumi angus Semar.
Iblis lanat manus maning jajalanan sukertaning bana iblis lanat. Setrayali binatang September Oktober November Desember Januari. Lho, iki nek menungso matane ambane ra jamak-jamak sapa kowe? Takon karo aku putrane Raden Werkudara satring jangkar bumi. Nyile. Iki udu putrane Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Manus maning jajalanat sak geleme dhewe gunemu. Wah, keparat iki sapa? Iki sapa kowe? Takon karo aku anake Semar sing ragil. Aku Bagong. Lho, Ponokawan Bagong. Heeh. Wah, iki. Kawula sak negaraku ya padha ngerti. Padha gandrung-gandrung karo sing jenenge Ponokawan Bagong. Jarene wonge lucu, jare wonge nyenengke ati. Lucu iso, nyenengke ati iso, ning kejem ya iso sinuwun. Lho, tegese lucu iso, kejem ya iso tegese piye? Sik aku tak takon karo sampean. Sampean mau ngendika apa? Sampean mau ngomong apa? Nek bapak arep tok boyong kanthi srana alus ora gelem, arep mok boyong kanthi srana kasar. Bapak ki ora usah mok kasari. Nek bapak wis muni, aku gelem sowan ning negaramu, bapak sago dina iki menyang. Ya Mir ya. Heeh ya. Mbuh wajan. Bapak to jaluki sowan kowe rembukan pisan karo bapak, dadi rembuke bapak sago mangkat. Ning ora usah dadak kowe nganggo embel-embel bumi angus karang kadempel. Hah? Mergo kowe ora ngerti apa piye? Ning kene iki lungguh ketua Linmas Hansip karang kadempel, ketua pemuda karang kadempel. Ayo ngejawab kowe. Wah, iki perkaraku karo perkarane Semar Badranaya. Ning kok sik kuwi pancen bener, kuwi perkaramu karo perkarane Bapak Semar. Perkara bapak arep diboyong gelem monggo, ora diboyong tok ruda paripeksa bapak arep mbok bleh ora apa-apa. Mergo bapak kuwi men dadi momongan mung ngrepoti anak-anak. Wedhus tenan ana bocah. Ning janji kowe ngenani jeneng mencemari nama baik padukan Karang Kadempel. Karang Kadempel arep tak bumi angus, tak biyohi batang sayuta. Oh, kowe wis kudu berhadapan karo Polsek Karang Kadempel. Mergo iki perkaramu saiki karo perkarane Bagong, ora kok perkaramu karo Semar Badranaya. Ayo karo ngejawab. Yen to pancen kowe sing dadi pepalange Prabu Panggolan Jagat ya Prabu Kenceng Wajaga arep boyong kelawan Semar Badranaya, kowe sing bakal tak sirnake. Piye? Kowe sing bakal tak sirnake. Wah, berguguk ngutawatan ora kena dikandhani temenanan kowe. Sajak kowe arep mangkon kowe ora kena tak endake kamurkanmu. Tiban sikile Ndara Werkudara mbah dadimu. Saman kok ndang niku pripun to? Aku mung manut karo dawuhmu. Aku mung manut karo aturmu. Mengkene to. Ratu nika mau niku dereng rampung leh kula rembukan. Wah, rada ler-leran mripatku. Bareng kowe muni tiban sikile Werkudara aku njangkah ratu kowe mau tak tendang. Werkudara lha kok teko dadi melu. Siadi melu-melu perkara iki Dimas. Kowe lha dalah Werkudara kok dadi melu-melu perkara iki. Werkudara kok melu-melu perkara iki. Wah, barok kakangku iki dudu luputku. Aku ora mangerteni sangkan paraning bilai. Aku yo mung nampa kelawan ature Bagong. Bagong ngongkon aku kon nendang ratu kae mau. Wah, gelem ora gelem. Aku yo kudu jangkah ratu kae mau. Sik, lha kok dadi sampean ngluputke karo Bagong, ha? Kok dadi sampean ngluputke karo Bagong, luput kula napa? Kowe ngongkon aku kon nendang ratu kae mau. Mengke riyen kula rak mung ngomong to. Kula rak mung ngomong, lek kula tantang-tantangan kali ratu niku tiban sikile Ndara Werkudara mbuh dadimu. Ya nek ketibanan, nek ora mang bedake kula niku mung ngomong ketiban sikile Ndara Werkudara mbuh dadimu. Ya nek ketibanan, nek ora niku kula ora ngongkon sampean lho Ndara. Nek ngongkon sampean niku mesti nggunakake kalimat perintah. Kula Ndara Werkudara niki mang tendang ratune. Lagi sampean temandang. Aku lho mung ngomong
tiban sikile Ndara Werkudara mbuh dadimu pecah sirahmu ya nek ketibanan nek ora. Lah nggih ngaten ta sinuwun pun Dewa. Iya pancen mangkono Bagong. Yen to mungguh Puntadewa iki dudu kok lupute Bagong. Merga Bagong kuwi mung ngomong ketiban sikile Werkudara, ora kok menehi kalimat perintah karo Dimas Werkudara kuwi ora. Dadi sing luput sinten? Ya adhiku Njodipati. Ah, dengerin tuh. Aja waton bisa ngucap kowe, wede buset. Bujuk buneng. Sing luput sinten Sinuwun Ndarawati? Sing luput ya kadangku Njodipati merga wis wani nendang lawan ratu kae mau. Oh. Arep piye kowe? Wah. Menengo-menengo kowe. Sadok sisan kowe. Awede mayang nek ning omah. Wah, piye lho kok dadi kanane kaya ngene. Lah nggih pun gelem ora gelem mang tandange. Sampeyan wis wani miwiti, sampeyan ya wani ngrampungi. Bagong kosik. Sing geger karo ratu kae mau ora kowe to, kudune ya kowe sing ngrampungi. Sing nendang sapa? Wong tuwa katutke dosane sisan kowe ra. Kowe iki wis dibantu men karang kadempel ra sida dirusak karo ratu kowe mau malah Bagong sing miwiti kowe sing ngrampungi ya kowe. Anggepe apa? Tidak semudah itu, Mir. Werkudara gelem ora gelem ya kudu ngrampungi perkara iki. Merga Siadi wis miwiti pasulayan karo ratu kae mau gelem ora gelem kudu ngundurke ngendhake kamurkane ratu kae mau. Wah. Baiklah. Iblis anak. Kula niku seprana-seprene matonton ngemong karo sampean kula wani karo sampean kowe ora tau lho, Ndara. Ning kok malah wektu dina iki sing jenenge Raden Werkudara kasajak wani karo Bagong. Raden Werkudara, ampun mlayu sampean mungsuhe Bagong udu kok ratu karo Werkudara ning Werkudara karo Bagong. Gong sabar, Gong. Tru, aja dingonake, Tru. Aja ditahan, Tru. Aku Ndara Werkudara tak sadarne kowe ora tak nehi pelajaran. Sak geleme dhewe kepangertine. Tak colke, Tru, tak colke men. Karepe iki ming jane iki ming ben digondheli ngono asine. Ha wis tak gondheli ngeyel wae tak culke. Kowe kok ora gondheli aku ta, Tru? Ajarimu ki arep maju ya tak culke aku ora sida gondheli. Wah, jan wis. Bagong dibenake kawulane kae doting Besasi. Nggih, Pak, ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Sesuk nek iki nek temandang ki nganggo dipikir. Kowe gelem tak pateni sisan kowe, ha? Kowe karep bangun desa ki wis tak sengkuyo, kowe malah nyalahke aku. Kon cetha salahe lupute Ndara Werkudara kok aku sing tok seneni. Kowe nek ora gelem lak seneni ya wis.
ora dadi ngopo ae sing baku penjangkane bapakmu kaleksanan. Oh, kandhane ngono ae repot ora. Wong tuwa rempong amat sih. Nyuwun pangapunten nggih sinuwun Puntadewa, aturi anak kula niki pancen nek ora gawe rame anak kula niku ora iso disebut Bagong. Pokoke rong bengi kengko aku adol Bagong. Ya mir ya, sak karepmu. Nggih sinuwun nggih. Iya sak karepmu nggih. Pangestu kula suwun sesuai kalian kesepakatan awal kala wau. Para Pandhawa kula aturi cumandha lenggah mapan wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Iya Kakang Semar. Nala Gareng, Petruk karo Bagong kowe ya aja gur meneng wae. Awat-awatana bendaramu Ndara Werkudara kae. Nggih Pak ngestaken dawuh. Nggih Pak ngestaken dawuh. Heeh Pak ngestake dawuh. Ndara Janaka kalih sinuwun Baladewa kula suwun nika ingkang rayi pun Ndara Werkudara nika mangawat-awati tindake mengsah Nalendra wau sampun ngantos kesemya ing ngaradan. Ya Kakang Semar ya. Ya Kakang Nayantaka ya Kakang. Nggih. Kaya ampun purna Bagong wonten dawuh. Bubarna sing padha seba. Ayo. Tak kanthi kembul bujana kaya ana jangan lombok. Mbokmu wis masak. Wah. Ha iki aku nek ora kokoh dhisik dhewe ora iso iki. Bubarna sik kawulane sinuwun Puntadewa, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa nggo kula kanthi lho saestu sak wontene. Iya Kakang Semar, iya Kakang Nayantaka ya. Iya Kakang Semar ya, heeh. Ndara Janaka monggo kula kanthi saestu lho Ndara. Iya Kakang Nayantaka ya. Pun kula tak nyuwun pamit mbubarke para kawula ngati-ati Panakawan Bagong. Nggih Pak, kanthi nen Sang Hyang Surya kanggo madangi lakumu ya Tole. Nggih Pak, nyuwun pamit. Be